Putra Jaya.
Monggo untuk persembahan yang pertama awal perdana Jaluk Putra Budaya ngaturaken Amel. Amel Saputri ta jenengmu Mel. Ini Mel. Amel Supriyono ya Allah Gusti Nono. Mel, iki ana request Mel, ana atensi Mel. Iki Kicomania iki sapa ora ya? Kowe. Burung digarap, Mas. Lho kowe urut iki Kicomania? Burung. Sing piye iku? Manuk undang-undang itu. Itu. Ora sah ngono. Iya tah? Kowe malah guyu ae terus. Hah? Mbak Indra piye? Mati ora? Lapor ta bel guyu terus Mel. Aku kok ndok kenalno Sapa? sanane wong iki to. Lho ora. Ndok kono, ndok kenalno. Nang kene ndok kenalno. Ngono lho gluwe to Mel. Piye? Ben ketoke nganu lho. Apa? Ketok nganu apa? Ben ketok meriah ngono lho. Ngono. Mohon diaturi koleksi terlebih Kita ada dahulu. permata hati ya, Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Mas Omi, ini Mas Omi. Kandhane ae jujur kabeh. Ngumpet langsung datang. Lho ayo dulur kabeh ning Oh, kene lho. dulurmu. Iya no, iki rumah samu tego ora? Kok nek botoe ngomong kabeh. Jalu Putra Budaya Campursari. Sembroh.
kalah karo anu. Oh, kalah karo musike. Ngoten nggih. Pembuangannya rasan. Hah? Enak kok pakai tenang wae. Sing penting awak dhewe iki ning kene iki ikut mangaya bahagia dalam rangka acara Walimatul Kital adik Noval Rizky Hamzah. Ajeng Widya, ini salah satu presiden. Diaturi Deno spesial yang punya Deno kita mainkan baru bersama Pugu Jalu Putra Budaya Campur Sari. Jalu Putra Budaya Campur Sari. Ajeng Widya. Dari satu Cirebon. Sayangku sing bagus dhewe urung nopong teko tak ibarate saisi bumi kokoe
dados Ya, dados. Jalu Putra Budaya Mimin Sarkita. Monggo Bapak Juprianto, Wilujeng Sonten, wonten aksi Danis. Ada juga Ata Audio Sound System. Para. Pak, ganyang nggih. Sinten sing ngersake gending menika nggih? Sakmenika bapakipun nggih. Oh, pripun Luar Bapak? biasa. Dipuruki to. Kula mriku. Nggih no. Mboten kok nggih, ampun wundu nggih ya Bapak. Nggih mboten napa-napa, mungkin mundakane batal jenengan. Ya nggih. Dalam Nek diparingi pripun? matur
matur suwun. Bapak nyuwun sewu. Menika area no smokingnya bisa dibuang. Nah, Matur suwun sanget. Sampun dipun paringi sedekah. Nggih, niki badhe ngersake menapa malih? Oh sampun. Pun niki kula lenggah nggih. durung bar. Durung bar. Durung bar lho. Wangger bar sangono terus ngencep ae lho. Nggih. Gedangnya tugel-tugel. Itu kendang lho. Ngono. Kendang kepadanya Pak Bambang lho. Nggih, matur suwun Bapak Bambang, mugi berkah barokah panjang yuswa nggih Bapak. Amin Allahumma amin. Iki ngeten, Mbok. Pripun? Sing mutiara iku. Ya aku ngono aku lagu mutiara ku ngapul, Mas. Kabut biru, Jalur Putra Budaya, Mimin Sir kita. Hai. Ada Bapak Jubrianto juga. Bairin. Aksi Danis.
budaya. Terima kasih. Ada audio. Wong angger ana 20.000 nang ngono iku. Ayo joget, rapopo. Biasane nek senam ora diisin. Ayo, terus. Jalu Putra Budaya. Monggo Ibu. Kelingan manis terus kelingan rama kemuyung terus nolan kasih sayang karabatiku lakon dadi bojone sayange wis duwe nanging aku tak wis kadung tresno nolokso rasane ngati yen aku lakon melimu duwe asik asik Goyang Ibu. Terima kasih matur nuwun. Sapu alas kulite suku sing digagas wis duwe bojo ada semut turung rondo aja direbut terima kasih Jambu alas manis rasane senajan nilas tak enteni radane kelingan manis esem wis kelingan rama kemuyune terus nolan kasih sayang repatiku lakon dadi bojone Jalu Putra Budaya ayo bunda-bundaku jambu
duweni Cacahoya gentak gentung jos masuk pokoknya ayo Pak Bambang karo sinten nek wau saya juga niku iku jane wingi melu tinju saduk bebas sok malah jogete wong loro malah menikmati dalam Ida Laila wah iso nyanyi berarti iso ya wes bar iki takon kira ngowe bar iki takon kira ora nyanyi yo luar biasa wes pokoknya nyengkuyung sampun paring sedekah muga-muga sehat walafiat seger waras rezekine lancar berkah barokah iki yang punya ada Lintang Asmara ajeng Febria apa Widya iki Waro nah ini permintaan request Ibu Indra Sing pundi? Mbak Yune Bulia iki lho ini gayanya kayak bulanan HP padahal HP ini mati lho baterai mati? tunyak-tunyak rasan Aja mbok cetakno. lho hanya cetok ngono ayo Lintang Asmara Jalu Putra Budaya Campursari suara rintihan ora ikut toh wong ayu tresno kinarya tombo susah sroning patinku Bagus anteno rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu senajan arungi banyu segara rasaku ora bakal sirna Sinajan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisah spesial kagem Bude Indra Yeay. Lintang Asmara Ajeng Widya Jalu Putra Budaya Campursari si Dani Soteng Bulirin siang bantara ratri mung ngeling manis sing ati setiaku iso duweni marang Satya Sulasi kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang balik janji supaya mati supaya pati Ayo Lintang Asmara Jalu Putra Budaya wong ayu tresno kinarya tombo susah jroning batinku Bagus antena rasa atimu wis aku tulus jroning kalbu senajan arungi banyu segara
campur sari si gadis siang berantoro ratri monyeling manis sing ati setaku bisa aduweni marang Satya Sular ayo seeker no. Siang berantoro ratri monyeling manis sing ati setaku bisa Satya Sulasi hey hey ha ha hey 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 oh hey bulan dadi sasi ubayani jangan berencana janji Manggos mbak wong ayu tresno kinarya tampa susah jroning baktenku tresno ora bisa dipisahno. Sampun, matur suwun nggih Bu. Terima kasih. Kompak
Jogete heboh. Iki umpama digawe lomba 17 Agustusan macem iki. Heeh. Wah, kenapa heboh ini? sampai bau. Ayo, malam terakhir ya dados artis Jalu Putra, Budaya Ajeng Widya, Amel Samudra. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencoba Aksi Danes matur sembah nuwun, ata udur itu. rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Jalu Putra Budaya. Ayo, raja jogetnya. Lagi ngitung duit, Mas. Ya Allah. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Esok kita akan berpisah. Tentu hari-hari tak jadi sunyi. Esok kita akan berpisah. Tentu hati akan rindu sekali. Semakin lama kita berpisah, Semakin mesra saat berjumpa. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan Terima kasih. kita. Terima kasih. Jalu Putra Budaya. Mengapa sayang? Oi. Berdebar-debar, seakan-akan berbisik bahwa kita tidak akan berjumpa lagi.
berpisah untuk berjumpa lagi, kecuali bila Tuhan menghendaki. Tentu saja kita harus rela hati, karena kehendaknya itu yang terjadi. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat patah Bambang. Hey. Mengapa sayang? Mengapa hatiku berkata-kata seakan-akan berbisik bahwa kita tidak akan berjumpa lagi. Hey. Mengapa sayang? Mengapa hatiku berkata-kata seakan-akan ku ragu merelakan kepergianmu kasih. Kepergianku hanya untuk kembali, kita berpisah untuk berjumpa lagi, kecuali bila Tuhan menghendaki. Tentu saja kita harus rela hati, karena kehendaknya itu yang terjadi. Are you ready? Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Masuk. Sik-sik iki aja lunga sik to. Lebih ya, bonus cakep oleh pletotet ngono. Iya dong. Jalu Putra Budaya, Rekho Doroko sebagai persembahan yang terakhir. Terima kasih matur suwun. Ramene
budaya. Terima kasih Bu. Iya. Oke. Matur suwun nuwun. Terima kasih. Dari Endut-endutan. kiri kanan bikin penasaran. Kebelan suka penonton kesenangan. Mengreok makin asik dengan goyangnya. Dasar nasib memang lagi apes tenan. Penari Terima kasih. Jepang keberatan reoknya. Ayo dadi. Acur, acur, acur. Acur. Rusa, keluar, uker. Husa, husa. Barongan moto beling, rene otak tempiling. Barongan moto beling, rene otak tempiling. Keluar, keluar, keluar. Acur, acur. Barongan moto beling, rene otak tempiling. Ya yuk ya. Yuk ya. Sing wedok memeti, sing lanang kudu. Rusak kabeh korsine. Ya Jaran dor mangan klopo. Sikal. Keluar. Wes kesel, kesel. Jaran dor kesel. Barongan mata beling rene otak tempiling. Usah, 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 usah. Wes kesel. Sadul, sadul, keluar, keluar. Ada juga suara ningkran isi ada di tengah lapangan. Asli dari Ponorogo. Mas rontok. Terima kasih Bu Lia. Pak rontok kabeh. Pak, Pak jarane aja buka mulai Pak. Sing rotok iki anune ulune lho Pak, ulune iki jaran. Lho iku aja mulai apa? Balekno apa? Balekno ah. Nyewa. Engko tak tukono jaran dor sing cilik, Pak. Ngene iki lho, iki. Umur semono lagi lucu-lucune. Lho aku iso kalah lucu karo kono lho. Sing jaran wedok ngerti memeti, sing lanang iki kudu bokonge dinyoh-nyohno ngene. Ning ya luar biasa sudah menghibur warga dusun Lorampetan khususipun keluarga besar Bapak Ambialan saha Ibu Lia sampun menghibur sedaya mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng selamat kalih ing sambikala kathah rejekine nggih.